Nuwun para pamriksa. Dilumampahing Bapak ingkang pungkasan inggih Bapak Mataram anyar saged lampahan riya benang sandalela. Kacarita wonten negari Pajang. Kang Sultan Hadi Wijaya kadhep saguling para kulo. Ramane dewe amenggalih Sang Adipati Jipang Panolan Riya Penangsang. Ingkang kastu dados telenging panangkilan awit panjenenganipun Sang Riya Penangsang kang balela wonten Pajang. Samekta inggih sawego ing gati. Tautus para prajurit-prajurit Den Pandhegane kang putra Raden Sutawijaya. Kacarita wonten salebetipun tapel wates Kadipaten Jipang Panolan. Sawetawis wonten sajuganing pekadhik ing kudha ingkang kajibah upakara angrumput ngupadi tedoning kudha miling-miling ngolatipun di papan ingkang sae kangge ngrumput dugi sampun samekta wonten madyaning wana mratitisaken pirantinipun ing wantosipun arit lan sak panunggalanipun dasare tetanduran kiwa tengene joroyo-royo. Wah, ketoke kono kae sing ijo ya. Dudu kae tandurane tangga. Gajal tak golek. Mumpung iki wektune isih terang, sedelo meneh udan. Wis kene wae. Sithik-sithik mengko rak yo antuk gawe. Sekeca nggenipun nawung krida. Ambabat rumput sak kiwa tengenipun ledan tapel wates Jipang Panolan. Kocapo ingkang bertek-bertek saking katebian para prajurit Pajang Den Pandhegani Raden Sutawijaya. Alon anggene lumaksana angawe sawetawis para prajurit-prajurit. Prajurit wah bangga kayak prajurit Jipang Panolan korene aku kabar sejak paling parah di kok kabar tuh ada ampun aduh sumingiro prajurit Jipang Panolan kalung gani ke sedetak digas talingane tak digas talingane balio sowan moratu gusti Radenya Prangsang Pakong Kalapu melajar kabeh adem prajurit Jipang Panolan kang den tigas talinganipun. Kocapo ingkang wonten ing pendhapi ageng Kadipaten Jipang Panolan. Para prajurit-prajurit soreng sami nyamektakaken ubarampene pisanan kawestara wonten madyaning pendhapi ageng Kadipaten mawarni-warni boga unjukan tuwak weragan lan sak panunggalira. Prajurit-prajurit Jipang Panolan ingkang anenggo sesembahanipun Sang Adipati Riya Penangsang kondur saking sasana pamujan kawastara anenggo wonten madyaning pendhapi agung Kadipaten Jipang Panolan. Labun iku warnaniro pendhapi agung Jipang Panolan kang kawastara Prabowo dasar Kadipaten kang agung rinenggo-nenggo ukir
den paes pepaes sesutio lan sak panunggalanipun. Para prajurit-prajurit soreng prajurit saking Jipang Panulan sigra hanya mektakaken ubaran penipun bobo dalasan unjuan kinen mapak kunduripun sang adipati. Lagu niko warna niro prajurit soreng kawastara gagah pideksa dasar lantip panggraita winasis pangulai ngrasa rambukal awit sang adipati tansah anggula wentah siang pantrani ratri cumloro tejanipun lampun niko warna niro sang adipati haryo penangsang tangah tangah muka niro mangah mangah pindo tembogo sinangling anyangeti sedaya para kawulanipun mencorong mitranipun kadya singa bareng ora mukal awit panjenenganipun sang adipati riya penangsang sajukaning adipati ingkang setimo ndraguna bebasan datan tedas tapak paluring pandhi sisaning gurinda para prajurit rene padha piyasakna sumadyo dirisya gegati ingsun kang wis purna anggo mangsah semedi tak jarwani padha rungokno supaya ora dina dukap anggon ngedhangetake kene nyaket aku sinambi mbogo sinambi dahar ngunjuk ana kopi ya njaluk kopi pengen teh njaluk teh pengen susu njaluk susu mergoyan karo aku rasa tidur tidur ora sah songgo lunggi gini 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 ah kocap kok nembe kewolo anginnya kembul bojo Andrawina bertek-bertek saking katebian geladrahan sinambi angkep talingan melajar-melajar saking gegono aduh aduh ketiwasan sang adipati ketiwasan aduh ketiwasan sang adipati ketiwasan aduh ah gede aduh kuping kula ditikas sang adipati aduh mati aku wes menengok kene mangan kepiye wong loro kok kan mangan kowe goblok kowe apa irungmu kenapa irung apa kupek aduh sang adipati punika kados pundi sang adipati kados wonten nawala wah wis abdiku singkirna aku kang bakal maca nawala setan alas lagi enak kepenak dahar enak kepenak unjuk suka paling suka malah ada pekatik kage giedres kupingin kaya mulu iya kula ngaturaken nawala punika sang adipati tak wacane padha rungokno apa surasaning nawala yen tak titik saka kekancingane ora pangling iki segala negara pajang tak wacane lumarap ponangkin tokoh
katur marang Kakang Adipati. Ki kanggo aku rungokno kupengmu. Nggih, nggih. Riyo penangsang wong abakus kang ranggani bumi Cipang trinestanan dening prakawulanipun berbuti bawolak sono. Aku kok suki kendel bondo wani Adi Wijaya lagi ngrumangsani. Aku Adipati kang suki bondo wani dasare aku Adipati kang Sekti Mandraguna Digya Jaying Palugon dong ora kok menteleng mati aku. Inggih, inggih. Rungokno palaran mung sedidik cacatiro merong kampo mbundan datan porantu ayo inggal metun coba praptani roaksun anti yo ingsun Sukta Wijaya hayo enggal marakanti tak tunggu ing Bengawan Solo. Eh setan Sukta Wijaya nantang aku. Iblis jajana bayi wingi sore nantang aku. Sang Prawara Kuswa Iblis Sukta Wijaya Pak Makara Gra Gumiwang Gegetare Iki Iblis Iblis malah goceng setan Swarane gegeg gumuruh Warpangri ing turangga Bende perimun yau sauran mangku Praceno umang kating prak Gambiro tiasing prak Cukepok Sukta Wijaya setan acara. Hey! Prajurit Jipang Panolan Kabuju Horeng Bengawan Solo Ora Esok Ora Sore Ojo Bayo Nago Kuandang Sukta Wijaya Bingat.